Poswancine ayo ini hasil asring kira salto Mustina Rudi Puspita Masadiran ayo Adit Sukomulyo Channel Ilham Arifin Manat Adi Pak Budi ya para bandai sedulur selawase Alia Desember asik semangat Ramane Baby Bawah dari Giwang Sholatan hanganil fasi wal mungkar jatine salat kanggo nyegah tumindak ololan mungkar ya Gus. Inggih Mas Petruk. Awit zamanipun zaman merdeka kita berpancasila. Pancasila. Satu nopo Mbak? Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Untuk sedaya warga masyarakat Indonesia. Nggih. Dadi jumbuhke karo acara wengi iki ya mrengeti marang dina kamardikan. Nggih. Miturut cerita utawa dongeng nanging iki temenan lho, Mbak. Biyen para pejuang niku ning desa kene. Nggih. Kathah para
prajurit Indonesia sing dibrondong peluru dening Belanda lho Mbak. Luar biasa. Takon panitia napa nggih Pak? Leres menika nggih Bapak panitia nggih. Inggih. Mulane ora ketang kepiye bae arwahe para pejuang ayo disuwunake bareng-bareng. Muga sing wis berjuang tumrap negara Indonesia diparingono jembar kubure padang dalane lan ditampi wonten swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Satemah Indonesia sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Nggih. Dan zaman gemen kan berjuangnya mungsuh karo bangsa luar negeri. Nggih. Sing angger siki awake dek berjuangnya wis beda. Bedane Berjuangnya siki ki melawan melawan kebodohan. nggih. Loro? Nggih. Ya kudu Rukun. jagani karo persatuan. Nggih. Harapana berita hoax Ya. sing kira-kira ora pas, ora usah melu-melu, Ya. ora usah terpancing emosi, ora usah terprovokasi Betul. karo berita-berita sing kadang-kadang urung karuan pas karo kahanan. Pokoke niku paras derek. Nggih, Jadi leres. menjaga persatuan dan kesatuan. Nggih. Lah engko anggere bersatu, rakyatnya ora bodoh. Nggih. Ayo bareng-bareng jagani karo budayane dhewek. Leres. Di situ bumi dipijak. Disitulah langit dijunjung. Nggih. Ayo kuwe Cocok. cocok mbok. Cocok banget. Ora kaya desa Nusa Mangir kene jan luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu. Nggih. Cek. Majane wengi ning penontone sih rame. Tesi kata sing nang kuyu. Ya mulane ayo padha dihibur. Monggo. Mangkin iki ana sing ngundut lagu apa ora yen ora nggambarake wong nonton wayang, Nggih. nonton wayang karo medang kopi. Medang kopi. Jenengan sing ibing Nggih. karena nembange karo Mbak Ayu, duet karo Petruk. Siap. Karyanipun jenengan nggih. Ya karyane Sekar Bima. Karima. Nggih. Nonton wayang ya. Aduh, Maine wayang wengi. Mbak Ayu jumeneng nggih. Iya ngadeg karo ngadeg. Lenggeran iramane. Siap. Mas Bukane Ongge. jeluk. Ya ben darani dalang ngerti laras. Lu yang ngerti ya. Nonton wayang maine wayang wengi. Kancang pada disengini ya termokil oronan ya dilakoni pancen seneng karo nyawang bako kopi. Monggo Pak Yasman sambung Mas. Monggo Bopo. Karo selfie. Yo Bir, sambung yo Bir. La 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 la. Pak Yasman nonton wayang monggo. Wong ayu, ayu, kopi pancen lahirel. Kenal bayar kering orang rewen. Ora pop kalam kenong lanang pada kecanten. Kursuan las sabun rangana Kopi Terima
suara Bima memang mantul. Oke, Marwoko Kupini, thank you. Kalian Desember, oke. La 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 la. Balolo maya nonton wayang maine wayang kancapan kami segini termobil urunannya dilakoni Pancen sono kamonya mbak kopi bakul kopi mah herel ya. Kopi hitam, kopi susu, tukang sare, kopi sari. Tetap semangat Pak Kodirun dan seluruh siar Bima Pangikripun Pak Kodirun, monggo. Solali lali mayan oi oi ayo kopi mu pancen magere pancen magere solatku pantase donal kate donal kate bayar kering ora besok iman Tersuan mas sabun langanan kopi jangan kopi aja ngelale karo kacang kacang silat waras selamat nonton wayang Kang Gareng. Matur Lagu suwun. nonton wayang. Matur suwun Pak Yasman Mbak Yasman, karo Pak Kaino, Pak Paino juragane. Wedhus, nggih, kesuwun, Nonton wayang maine wayang wengi nggih, kanca-kanca pada disang ini nggih. nyater mobil urunan ya pada Dilakoni, dilakoni. ya. Ini ngatine seneng karo nyawang Bakul kopi, ya ya kopi ya mendoan ya dadar gulung mie ayam, ya bakso mie ayam nggih, apa bae bakule Gus telur gulung, bakul Ya, terus? rokok, bakul sosis, bakul pop es teh, tulis terus dolanan bocah. dolanan Sosis. bocah sing gambar-gambar Nggih, balon nggih, wau nggih wonten, rumah balon, motor-motoran nggih wonten. bakul motor-motoran dadi angger sinau nunggang motor kae mau sing Nggih, nyewa niku 20.000 kayane per jam. murah ya Gus Murah tuku larang. ana meneh iki lho Gus sing mundhut lagu Napa niku? Bos KL minta gubuk asmara salame kagem Mbak Cerina utawi Ibu Cerina Siap. jare arep nanggap Amin. Agustus Agustus 2026. mugi ayang-ayang ya Nggih. mugi wonten pamundutan saking pemancing lele kemanjuran ngersake sambel kemangi Nggih. ya Bapak ya kaya apa
nggih. Iki sing kon nyambel iki Mbak Kenti kaya-kaya Cocok. sambelane buket Nggih niki sing biasa. paguyuban Sekarabima, pemancing lele Kemanduran Jaya. Oh, Kumur Jaya. Malah macane kemanjuran. Simbah RT 6 RW 1 Mandiraja Banjarnegara sambelane Kenti kaya ngapa Ken? Moji enake sing kaya enake jajal Ken. Langsung pendosol. Jangan asem, Jangan asal sembeli gamani bubarnya asik, jiwa. Arto baik kasih siro. Alia Desember Salius Sinar Satira. Aku terbawa oleh pokok sederhana. Coba nyambel kemangi Mbak Kenti tak aturi bawa. Mengkawa tibane gubuk asmara ning bawane ngambure ngawang-awang. Slendra Songo, Mbak. Sira lumo Ngambara ing ngawang Kang Bawara ora melu gara-gara anu lagi mbangun. Oh, Mbak. Dadi ora kober Ken. Ah, nggih. Ya Kang Bawor yang ngrungokna suarane Kenti kan ngumah. Kang Pawon. Lagi ngumpul-ngumpul material. Wis gotul ngendi kowe? Kang Lango. Boten anu bangune kok. Bangune Nggih. iki mung kari peresmian tok. Ah, nggih. Dadi wis bangun sier. Ah, nggih. Ya wis bangun dalane ya wis apik. Nggih, laras. Bangun kerukunan. Betul. Masjide ya apik. Nggih. Nanggap bayang barang siki Bawor. Ah, nggih, alhamdulillah. Ceritane Nggih. akhir nanggap Kenti barang ceritane. hanya Bebasan bebasan tanpa aku gumune karo Mbak Kenti iki dudu apa-apa, ora tau esek. Resapan iki. Resepe apa Mbak Kenti? Resepe istirahat yang Istirahat cukup. yang cukup. Betul. Ya, bener.
Dadi sing jenenge istirahat kuwi pancen penting. Betul. Dadi suarane iki terjaga biar kualitasnya selalu super power. Betul. Makan yang teratur. Apa menanyakan lo? Guya apa jam? Jurna bae wong menayakan aja dipikir. Gatel. Iya kan Ngomong gatel kok. Jamune nduk bedor. Apa? Apa bedor? Apa nanduk petor? Sekarang Ya, ngomong Tel. nduk bebek kok nduk bedor. Ih lucune. Ini pada Bedor ki guyu. bebek ketabrak motor. Oh. Jadi bedor bebek ketabrak motor. Guyu ngapa lah? Guyu sinden. Wis dibayar orang guyu. Lucu-lucu nduk bedor. Dihormati men sing lawak seneng. Sing lawak gatel. Gatel lur tung lawak gatel. Ada kae iki. Bocah takdim. Bekti kepada istri ya gatel. Ya ora perkara kaya ngono ki jenenge samat jinamadan doyo dinayan. Keh tunggale. Yo klebu aku yo kaya ngono kok. Apa besek lah? Apa her? Miber ngiteri. Demi kenakan tiher orang banjak. Pancen cilik her. Sing cilik ya apane? Dedege Cilik apa? dedeke. Oh. Yang kan senangnya sing gede. Hah? Gede dhuwur loh. Apa Hedi gede dhuwur? Oh, jajal her. Cilika heri dongkelane. Nanti linggi seheri ya. Kaget. Kayak baut. Miber ngiteri. Jaga Kunci 10. kunci 10 Ngolandoro Ngambaraku Gai Kayak diundang kayak anak apa Setan. dada kayak anuan apa? Apa mas? Hah? Marso nyawer. Ya, Orang uli nang panitia, ngerudu panitia orang uli. Oh iya. Wong ijo ya ora uli. Wong ijo Nangkep dewek. Nangkap dewek ya mas, esok ya. Iya. Nah, Sing uli mung khusus Yayi Banyumas. nah. Ya ora nonton ya uli. Siap. Salam dari Mas Marso katanya. Ya. Nih Mas Marso. Ketungkul ngumbar gagasan Satu makin Satemaki nungok ngipi. Tadi kayak kirim salam ke Mas Marso saking ijo. Oke. Mas Marso yo penggemar jenengan dong Mbak Kenti. Oke. Terus Bos Lintang kayak Bos penggemar. Lintang, Terus oke. Bos Marlina. Bos Marlina. Kayak biasanya nek orang mangkat yo streaming. Dikirimi lagu bae. Oke, Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Ayo. Aku kelingan Kakeo. Ya.
sembayang kok. Ayo langsung kan. Nah. Saketan sajrone hati datang nonton saya menanti. Irama 1, yoi, kompo. Aku kowe Drame Fer. Gecah. Selamat lihat Harap kompo, yoi. Aku keringat ibu yen alere pengen jaga depan tulisan warna apa untuk kasih Luar biasa Mbak Genti penampilannya malam ini nggih. Nah, bulan nganti Pak Jiwo mindo karo Mbak Genti. Genti bener marekna kepengin mindo. Masalah germangan Genti siji ku ora entong. Gua ngerti timbang sing siji kuwi 3 kilo. Siji maning 3 kilo dipangan wong siji ya ora entong. Wong Genti dipangan wong 4 ora entong. Apa iya Kang? Temenan ya Ken. Semangkane Bu. Ganti semangkane gede banget tuh. Wongso Subadi. Wong ora sepiro ning sebal poli. Lucune Kang Gareng. Lucu. Win. Dalam. Bawa melatiri non sewin. Nggih, insyaallah. Larase pelok Win. Kades sekarang dhuwur agek streaming jarine kangen karo suarane Mbak Wiwin. Ya. Mengko lagune iso Cinta dan Air Mata dari Bos Eko Ayam Petarangan. Ya. Wiwin Sindo, biyen Pak Sutono ki ngefene Mbak Genti Wulandari ning saiki ganti Mbak Wiwin Sindo. Sindo. Ya. Coba dibawani kaya apa? Mangke Bapak Abdurrahman minta lagu Perahu Layar, keloas yang nyanyi Mbak Sikus. Ya. Tonton
tansah dadi impen tansah dadi impen pepontone Fantastika goleki sapa nduk yang goleti sing ngangge digolet lah iya goleti sing ora digoleti sapa tununge wong sing manis ya nang nggon sound system kae siapa sih Mas Petor apa iya Batirek bapake Farel iya bapaknya Farel ora nang kene sing nganggo sarung ya kena wis kae wis tanggamu kae ayo merek teh apa ingkang mawe yo cinta dan air mata saged mboten sing insyaallah coba kaya apa nah, cinta berarti seneng karo nangis yen kepriye Win ceritane kepriye lagune Win melasi temen ceritane ya cinta dan air mata ceritane kepriye jajal dongeng lah disit ceritane masalahnya orang tau putus cinta sih dari sebuah hubungan yang tidak direstui sama orang tua. Iya oh anu wetone ora dadi mbok primen iya jadi tipas kene wis seneng ternyata lanange mungkin wis dijodohna karo liyane oh kayak gue lah terus ya kandas oh kayak gue melasi temen iya melasi banget nyong oh ceritanya pada senengnya ning nang wong tuane ora uli iya sing lanang mengkhianati iya mulane nang cinta dan refek air kan mata nang refek ini kayak jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukmu melati temen iya kon langsani banget lah wis lah konyok nangis ora ke lagu ketone batin ku ana sing garem nangis kok ya wis ditembangna kaya ngapa dadal tek ringok naneng wangger main ya ngesung jaluk maning Proseko ayam petanangan asik kelangsani bahasa tiran dari menu kelangsan jodoh yang mereka pilih itulah yang diriku harus pasrahkan semoga bahagia Wewen sing sabar kabeh lelakon kuwi keparenging Gusti kang nyipta jagat. Nggih niki Jodoh di tangan Tuhan lho, Mbak. Iya, Ya sarepa nggih. gandeng renteng keruntungan dilalah. Lah wong kudu jodoh ya wong tuane ora kadang-kadang kok. jodoh ya di tangan tetangga Ya si teneng. lah ya Wong lagi kan orang didem-demi pasti jodoh kan bisa bertemu di mana saja ya karuan. iya Nang tontonan dadi jodoh be bisa. lah iya lagi ngarit dilelah ketemu kenalan dari jodohnya ya siapa ngerti Oh berarti nang suketan. Iya. Nggih, sampeyan sampun niku Mas Iya lah. Gareng. Pokoknya enak Terus. banget lagune jan kaya Rita Sugiarto. Nah, siki sikus garep ora belajar apa keloas Gus? Keloas. Ngono nun. Keloas. Jajal sikus ki angger keloas ki nyeritakna apa Gus? Keloas ya, ana rangga-ranggane tapi Ora liriknya. ceritane kowe nu critakna apa kowe? Tentang apa? Ngger kan tentang
anu dijodokna karo wong liya lan Iya. kalau asli ceritane keprimen iki. Tergores hatinya. Nih. Maksudnya terluka. Terluka hatinya mending dadi randa. Oh, berarti sing lanang nyulayani iki. Ya iya mbok kayane. Oh, kena wong lanang kena kawene kayak kowe, Gus. Apa iya? Sokane rumput tetangga lebih hijau. Oh. Ning lagu lho. Oh lagu. Lagu. Tapi bisanya anak lagu berarti anu anak? Ya nu lagu. Oh anak kisah apa anak lagu? Ya nu lagu. Oh lagu ya. Mulane kowe para penayagan aja gandeng larani wong wedon. Sing yang ngerbali sing masakna sapa jajal. Wong wedon. Sing yang ngeranu garep bubu sing ngelus-elus sapa jajal. Wong wedon. Arep atu sing nyawis nanduk sapa jajal. Wong wedon. Kowe kok wong wedon digawe kalaos. Oh keluas. Melasi temen Pengen kacang sih godongna kacang siapa? wong wedon. Wong wedon weh. Kowe penajagan ringo kena. Ya Bu. Anggerana sinden nembang kowe asilnya ki nyindiri penajagan. Iya. Nah, iki lagune Wiwin. Ya kaya kowe di live gandeng renteng runtungan kok wetone ora ketemu. Yo tembang no kalawas kaya apa? Bapak Abu Rohman iki ngersake. Nggih. Pak Parno harus sikit. Para sidongan itu Pak Parno kami lanjut. Pak Sandi. Pak Sore rora. Kalau sedih supaya kalau rumah sampean hati rumah ini pula bikini rumah sampean rapi layang-layang pura kening makarangan hati sudah layang hati dengan kalau sedih supaya kalau rumah sampean rapi Wasati surganya tak luas. Aku selalu Tuhan semangat. Wasati monggo ayo. Tampane Gus. Aku selalu Wasati. Bos Artin. Salam Bos Artin, thank you. Daripada selawas tambah marah, mending bisa bagian pula jadi rendah. Pula sumpah orang arep malah silet, pula rela cinane ditugel bolet. Daripada selawas tambah larang, mending bisa Tampane, bagian Gus. pula jadi rangga. Apa Randa Pak Parno. kalau wasati saya kalau mas rumus sampean balik berumah kene pula pengen Kali salam. sikit sampean Bersikit, ya. balik rapi manis Monggo. banyak udah kening bakarangan hati sudah layak aduh dengan sampean kalau wasati saya kalau mas rumus sampean balik rapi manis wasati saya kalau mas Pak Ino Oh, tadi cerita
Samudane kaya gue sing maringi rezeki Pak sinten mawon. Bapak Krusikin, Pak Parno Juragan Kelapa, Bos Sartin, matur nuwun nggih. Mugi sedaya berkah. Amin Oh, nggih. sebulane lagu ki ana artine Kang Gareng. Ada nggih. Nembe ngerti nyong. Nggih. Yang gelintang asmara si lagu tentang apa, Gus? Ya percintaan apa nggih kayane. Jajal Rini karo sing Bayuna. wetan dewek sing ngisi perawan-perawan dari Bos Petor. Ya, monggo. Lintang asmara. Anu diwakili karo Mas Wiroswara. Monggo Mas. Gegarane wong akrami tutu bondo tuturupa kamung hati pawit tane yo sambung luput luput pisan kena pisan sambung Irma yen gampang yen gampang lebih gampang Rini yen angel kelangkung yen angel ke langkung didengkek yen di kan kena tinumbas armo nganggo ral wong ayu wong ayu tresnamu Bos Petor. kinarya tombo susah jroning panenku wong takus tengok piye antep rasa atimu tresnaku Neneng mendosol Fir apa nek Bos Penot nggih. Hen, Saking Bos Penot. tulisannya Nggih. Petor Nggih. si nulis Kenti berarti Penot nggih. bos apa? Penot. Bos Penot Nggih. tulisannya Bos Petor. Terima kasih Bos Penot. Matur suwun barang enten salah. Dari siapa? Saking ubur-ubur. Terima kasih. Ubur-ubur koprol. Nggih. Kaya bonaga dia. Streaming nih kok. Iya, iya, sinden naga. Ini ngapik suaranya ngerungi begitu. Kayak guru bahasa Inggris ya nih lu. Salamnya salam apa? Oh, salam buat Sekar Bima. Ya siap. Siap Mas ubur-ubur. Oh, Mas sosok. Mas. Arriba Semakin di hati. La la la. Bos Penot. Ya, eling-eling tulisannya Bos Penot. Kerte jing nulis. Sumarno Kalilandak. Sumarno Kalilandak. Monggo, terima kasih. Toro
ing ati setiapku Sumarno juragan belas kali landak marang sang Hyang Laksmi. iki Mas Pleno Gede Pleno dulure Herman Asik manusia kembar sedunia. ayu trasamu binaraya tapa sosatron ning panenku. Bos Rijan, thank you bos. Senajan Eh, ngarungi bos. banyu segara besokku rapakang serana. Apa nih? Bos Rijan, juragan kelapa sawit. Asik siang tantara ratri eling mani ing ati setiapku bisa duweni Bos Benot, yeay. marang saja Laksmi. Bonge Sampak Songo. Ayu tresnamu binaraya tapa sosatron ning panenku. Sampak Songo. Ayo disiapno. Senajan ngarungi banyu segara besokku rapakang serana. Tresno, tapi